Iki rek, taruh yo. Rumah klasik modern. Ukurannya 5 kali 10, harganya 250 juta. Kau nang buri kemana lo? Wapi ini ah. Kita langsung ya, telepon nang omah yo. Nah sebelah kanan kene iki ono taman mini, ambek ono lampu nih. Sorot sing mendukur ngene, moncot mendukur. Iki ben cek ketok tali aring ini, dadi gak polosan tembok yo. Kiwa tengen lho. Nah kene iki wis full keramikan. Mobil apa sing bungkus pen atur dhewe yo. Oh, motive keramik ono motif ngene ben gak polosan. Nah, iki bentuk fasad depan omahe. Iki ono lampune loro kiwa tengen yo sing moncot mendukur. Iki ambek tali aring ini gak polosan. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Nah, depan omahe iki ono pilare loro iki. Iki sing barono klasik iki yo, wape lho. Ngene yo. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, hop sih masih kusen rek. Almino raya ketedas. Iki lawange kuku tarung, poke wong gak tarung golek gapi yo. Ha. Iki langsung nanggone area ruang tamune. Ndukure lampune cemrenten, modele wapi bunder-bunder ngono, eling kristal ngono lho. Sing pasti wis drop selingan sisan. Iki ndukure ana kacoe, kena ge penerangan nek siang hari yo. Ana jendela sisan sing iso tutup ben sirkulasi udara. Mlebu metu ben lancar. Nah, saiki langsung menggok nang sebelah kanan iki lurus. Iki nanggone area dapure lho, wis level ready. Kena halo-halo ngene, tapi ning mbak aja kok ngene. Merono muncat ya ben kono ngene ae. Ha, iki nggo open pekas pasang kecet ngono wis sowang nang kene. Ha, saiki langsung lurus rene. Nah, iki nanggone kamar tidur pertamae. Iki sing langsung menghadap nang area karpote, ana jendela loro sing iso tutup ya. Nah, iki nang ndukur ya lampune kok ngene model api yo. Iki lampune iso di model kok ngene rek lho. Mode tidur, mode padang, mode peteng ndedet yo. Nah, engko sampean atur dhewe copen ae. Sepan AC selalu ready yo. Tapi asine ping go dhewe sira bodrong free yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Menggo nang sebelah kiri kene iki. Iki nanggone kamar tidur kedua wis kaya ngene iki modele, kurang lebih padha ambek kamar tidur pertama. Nah, iki nang sebelah kanan kene iki ngene mesin cuci, krane ready, pembuangannya ready, cecepane ready ya colokan ya. Saiki menggo sebelah kanan kene iki. Iki nang gone kamar mandine, cewetengene wis keramikan separo, wis ning duduk, sekret ready, shower ready, krane ready. Nah, saiki langsung ya, tak ceritani nang kene, nang ruang tamu kene yo. Iki mah kok omane regane 250 juta ukuran 5 kali 10. Undis lokasi banina wis perkamat nek kemat daun kae. Wis ngene kae sesuai. Blenger kok. Plus, ampun jam rental wapi.